Sugeng dalu Pak Gareng. Dengaren kowe kok runtut, Nduk. Le nyebawa Pak Gareng. Ayo mbok sentil ngarepan kok. Tegese enten peningkatan saya gedhe, saya ngerti traksi longgah-ungguh. Ya, wilujeng dalu, Bu. Nggih, wilujeng dalu. Nah, karo sapa rene mo, Nduk? Kali sinten-sinten to. Lah niku lek pun matur bocange. Wis mulai iki to. Wis mulai nyengit omongane. Wong kari jawab kali bapak, ibu, kali adik-adik ngono wae dadak melimpahkan orang lain. Iki sesuk ora sekolah. Minggu. Oh iya ya. Wow, kaya ngono wong aku wong pendidikan. Aku mbiyen minggu mlebu wong sekolahku madrasah kok, Mas. Mesa ngeyel. Ya, waduh. Gagah. Nggih. Wis iso tuku apa, Nduk? Celengane wis iso mbok tuku apa? Wedhus. Tumbas napa-napa. Ngingu wedhus. Wis ngingu wedhus. Ah timbangane ngingu wedhus iki Pak Purba jak nang omah lah ya wis padha wae. Mbok. Arek nek pas awakmu arek nambahi jenggot. Nah. Tegese kon ngajari ngingu wedhus ki piye cara. Jenengan kalih Pak Purba nggih mboten napa-napa jenengan cempene. Wah. Oh malah isik larang wedhuse to. Iya. Aku mau jane wis meh ora caturan lho, Mas. Kandhane kok. Aku ngene iki lho. Ya wis tak terima-terimake. Wong karang anakku ki ora tau kurang ajar, ana wong kurang ajar karo aku ngene iki ya wis biasa, Mas. Dadi ya wis ning ora masalah wong jer nyatane bocah iki duwe keluwihan kok. Lha Pak, ning upama kowe duwe anak awakmu duwe anak kaya ngene iki piye, Reng? Wah, malah ora srek aku, Mas. Ah mesti sak panggung ngene iki bayaran pira-pira konangan bojoku. Lah piye kandhake? Ayo dikandhake karo anakku ya anakku tunggal sak panggung ngene iki. Wong bocah iki ora iso nyimpen rahasia Mega iki. Ya, Nduk ya. Halo? Dilokke ora iso nyimpen rahasia. Iso nyimpen rahasia ra? Kenapa rahasia disimpen barang? Lho rahasia ki gunane nggo disimpen. Yen ora disimpen kuwi dudu rahasia. Ngerti? Ngerti. Iki iki bocah iki piye to jane? Contonono rahasia ku upamane apa terus dhek ngerti ora. Cah cilik kok rek. Rahasia kowe ngerti rahasia. Rahasia ki wadi. Nggih, ngertos. Nah, rahasia kuwi pamane kowe iki wingi ulangan nyontek. Kuwi aja nganti guru ngerti kuwi rahasia. Tapi kalau mboten nyontek kok. Umpamane ki ya sing rada apik to. lha iki yo wong upama ki ora milih apik elek. Nggih, sing damel contoh jenengan mawon lho. Kok sik iki kowe gen ngerti. Alah. Nggih, kula pun ngertos. Bocah iki Jenengan mboten usah ngengkel, kula niku pun ngertos. iki urung tau dilebokke rumah pembantaian ngono ta iki. Mega, saiki kelas pira, Nduk? Hangsal. 5, sok yen kelas 6 leren sik, ora usah melu nyinden sik ya. Konsentrasi ujian. Sekolah luwih penting. Nggih. Ya, wong yen bodoh dadi pangane wong pinter. Jek, kowe dituturi kae iki kok sekolah kelas 6 kon leren. Ya to pengen golek duit. Saiki tak takon gak? Nggih. Duit kuwi karo sekolah penting ndi? Penting ning kabeh nek kula. Penting kabeh. Piye? Piye? Piye wong kuwi awan ngewangi Bang Didil kok. Duit. Ya penting kabeh bener no. Sekolah tanpa didukung biaya ya ora bakal lancar. Penting kabeh ya, Nduk ya. Nggih. Nah, kowe omonganmu dengaren ora dawa, biasane dawa. Ya wis kok mundak gede kok, Reng. Ya. Pipine tambah siji ngisor kuwi. Endi? Kok lemu jake tukang nyolongi sajen dalang kowe. Ah, mboten. Halah wong niku mah mboten enten. Ora nganggo ngene ya dipinterke. Saiki tambah pinter nembang apa, Nduk? Ya nembang. Napa? Nembang, ya nembang. Nembang dipamerke.
Ana undak-undakane ra tembangmu apa? Nggih, lek ngoten nyobi dandang kula banjet nggih. Weh. Kendel iki. Apa bar tiba kok benjut? Banjet. Oh, banjet. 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 Aja ngeyel to ki dosen kok mbok eyel lho. Dandang gula banjet. Nah jenengan nek tangkat apa bar tiba ngoten lek nggih benjut bar tiba. Embuh kah? Besok tensiku iso mundak ngene. Enggak apa-apa ben tak kena stroke. Kowe iki jane iki bocah cilik pomprit gantil kowe iki. Mangsa aku ngungkuli glugut gatele. Ya serah apa ya gedhe pangapuraku wong bocah pinter ngono. Mireng kereng. Ya. Lumantar radio Jodipati. Nah. Jen kompak dalang alih kadakelane. Aku dina dibayar ngono. Nggih, tintingane Mbah. Lah kalau wis ditinting tong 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 tong. Mboten niku ngene iki lho jenengane. Tak kira Wong sing ditinting. nabun iki yo. Tak kira ditinting knalpot. Aku ora ngerti kok diaturi diceluk Mbah ngono. Sing gender. Iku iki tanggane Mas Gareng kuwi. Ana Semarang iki omahe adu arep. Iki sedulur tunggal ngalap karo aku. Ngalap apa? Ngalap tangga. Aduh. Tangga. Tangga. Anu. Lamun karsa Wah, Reng. Dalem. Bocah iki nek bocah prima iki ya ngono kuwi bocah duwe keluwihan sing ora dimiliki oleh anak-anak pada seusianya. Kula mboten iso komentar kok, Mas. Ah iya toh, coba toh. Mula dadi wong tuwa ki Reng. Nggih. Mbiyen sok wong Jawa ki sok duwe ila-ila sing ora kenek diterjang. Bab napa, Mas? Ya nek bab anak-anak kaya ngono kuwi mbiyen ki ra eneng to wong sing ila-ila upamane. Aja sok sanggama ning petengan. Barang ngono kuwi. Sanggama. Kuwi watake nek beputra cupet budine. Piye mau? Takon apa? Takon apa? Kuwi lho, njaluk diterangke sanggama kuwi lho. Wis terangno. Napa? Aku ora melu-melu aku. Sanggama kuwi tela diparut. Jerone dikeki gula, digoreng setengah mateng, cokot. Cret. Gulane nyemprot. Nggih, mudeng ora? Eh? Wis mudeng ora? Mudeng. Ketoke kok sanes. Lho kok ketoke kok sanes kowe diomongi. Ngomong mboten meyakinkan kok. Oh, piye nang ngene. Pak mbok sing tenan. Bocah iki ra iso diapusi kok, Mas. Wis 50 rupiah wis dijaluk kok mbok apusi. Ya sebab kepakune ya wis ngono kuwi lah, Duk. Aku timbangane aku engko tekan ngisor dikoploki bapakmu. Bocah ora ngerti apa-apa kok diwar. Nggih ning tenan bocah niki mentes tenan. Lah nggih to, mula wong tuwa ki nek wong manut wong biyen lak do eneng pepaline ngoten niku to Kang Gareng. Nggih. Nggih. Ning kadang kala sok diterjang mergo nganggep Nggih. alah kuwi apa ngoten. Nggih, Ning ya. jane nggih enten bukti lan nyatane. Nggih aja sok sanggama ning papan sing kesorot srengenge kuwi watake nek anak-anak adoh kabejane. Aja sok sanggama ning ngisor wit sing wohe kenek dipangan kuwi anake seneng nganiaya. Anak kula nu sakniki celemer, Mas. Mergo mbiyen gawene ya colongan. Oh ngono. Heeh. Ora nek Nek anak wau kok ngomong sanggama. Kalau kenapa lho? iki kuwi udu pekaramu ya, Ga. Iki wis beda sing durung. Iki udu urusamu. Urusane Bu Yayu rono. Bu Iki Yayu rene ora kenek ngrembug kuwi. Iki ki urusane wong sing wis golek butuh. Kowe lak urung butuh to? Ora kena. Ya.
Teruske. Nah, Nah, teruske le nembang. Napa wis sesuk tak goleki dhewe. Aku ora ngajari lho. Bapake karo ibuke ndi kula mboten ngajari lho, Mas. Arep goleki dhewe lho. Lha iki tak takoni malah mangsuli kok, Reng. Lah caramu goleki piye? Ngono jare arep bolongi gedheke. Kok bolongi gedhek iki terus urusane apa? Ah bapake tau agama ki Pak. Wis agama ki apa to Pak sing diomongke Mas Purba ki ya wis ngene iki ngono. Ayo. Ngeten iki napa diparingi contoh lho. Ah teruske meneh. Andane penging neruske kok ngeyel ora jamak. Aduh, ki pomo anakku lho tak ombeni antimu kendang turu wis. Wis omong ngono basa sing modern ngono to, Reng. Mbok dikandani oglok ngono. Lah kepiye wis tak ubengke ning lapangan yo bali ning Sanggama meneh. Kandhane ngeyel banget kok iki. Terus kan ndok le nembang ndok, wis. Wa Sanggama. Sorry itu. Dan prayitna ing pamilih ira Suarane mundak ya, Reng. Nggih. Jane lak. Nganggo ngalu-ngalu ngoten wah. Ngono kok anakku isone mung oke lah kalau begitu. Oke lah kalau wah apalane ger ngoten. Jan anake wong Anakmu sing ndi ta? Lah mboke sing ndi sing mbok takokke. Kowe padune mung njlomprongke aku kowe. Ora krungu kabare jare duwe anak sing renek ndase barang. Kok kalah karo jambu mete to jambu mete nganggo ndas kok anak ra nganggo ndas. Ngece. Terus noga. Aja waton Kena tak nggo ganti adikku wedok Kesi ya. Saiki wis arang-arang Dialap kalau kotor. Syukur gak muga-muga kek kowe saya gedhe ngono kek ngulon terus ya kok kek sekolah ning kulon kek nderek om kaya Mbak Kesi mbiyen kan ndi-ndi. Kowe sik to kowe arep mupu megahi lho wong anakmu dhewe keter ngono kok. Ya keter yang bocah lanang-lanang kok, Reng. Ayo anak ki ora lanang ora wedok ya diopeni. Anak lanang diculke. Justru bocah sing ora usah diopeni iki bocah sing apik, mletik pikire. Iso golek sandang pangan dhewe. Golek sandang pangan yo bangeti bapake dalan anake parkir. Pernah. Sing siji parkir, siji buka otok. Kae iki ora parkir, kae iki mau mernahke. Mernahke. Mernahke ora njaluk bayaran, mung njaluk bayaran. Salah sing menehi. Kok salah sing menehi wong dheweke jaga diwenehi dhuwit kok ora entuk lho. Lah dhuwit apa moh? Oke ya tunggali mega mau kowe. Terus gak? Dimirengke Reng, wong bocah cilik ngene iso pitutur kok. So kaping pindho milih wong sugih, bareng dadi aja mung sekedar milih wong sugih. Wong omah-omah. Milih sing elek, sing kere. Kaya sapa? Sing elek terus kere iki kaya sapa?
Ayo muni bojoku ngono. Ayo takoni bojoku kere